Lek, arek nendi lek? Kok ketoke ribut banget iki? Tuku gorengan lho. Oh, iya iya iya. Arek ning sawah. Lho, lek tuku gorengan nek karo garet iki medeni lek awakmu lek. Mau ngaret ning kono lho suketean lemu-lemu ngaret. Lah lah. Bar ngaret tuku gorengan. Lah aku ngerti bar tenan lho medeni iki. Gorengan iki nek ora ono lomboke iki ya kurang mar-mar golek lombok sik aku. Oh, iya iya iya. Lek. Ye. Parimu sok lumu-lumu resepe apa to, Lek? Obate lho. Obate ya, obate apa iki? Pengen obate. Iya. Obate iki, Pak. Obate itu karo ngopi. Obate itu karo ngopi. Obate itu karo ngopi. Oh, but they do.